Rene. Parko lagi sak lerek ya wis ceklik ta. Ayo antum supaya ben rata. Ngetekan kono tekan lek mantil siap-siap lek mantil. Neng pla ha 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 madu. Niki kutute sih anakan, Pak. Iki kutute jek piye? Jek piye. Mula ya dilatih sithik-sithik. Iki jek njaluk diloloi. Ayo ora apa-apa wong jenenge sok-sok manuk kutut kan yen diloloh kadang wis mlebu ki jek mangap terus. Rumangsane urung mlebu. Mangga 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 ya mangga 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 Ya wis elok aja kaya anake sing gender sekop-sekop. Anake sing gender malah sekop-sekop. Sekop-sekop wis some. Pinara keco
pripun para tamu sedaya? Wilujeng rawuhipun nggih, Pak. Sedaya sami sehat nggih. Alhamdulillah. Jan nyawang bapak-bapak sedaya sumringah-sumringah niku nggih seneng lho, Mas. Oh, lah ngenten iki jam 8 kan. Lah ya ngeten iki niku termasuk ngibadah. Ngibadah nyenengke piyayi kathah niku termasuk ngibadah. Ya ora kabeh. Heh? Ora kabeh. Ora kabeh piye? Ora kabeh nyenengke wong akeh iki ibadah. Sebabe? Yo. Contone ngene. Kaya dina iki mau to. Aku iso nyenengke wong akeh awan. Iya. Lah ning aku ora seneng wong pemaluan. Piye? Aku isin iki lho maksudnya. Lah kok isin ngapa wong biasane ya ngisin-ngisini kok ya. Ceklik rene. Sik, iki pangapunten para tamu. Wau siang dugi sonten mandhapipun menika tabuh gangsal, nggih to. Mbak Rini rak jope Pak Parto kalian Ibu mengke 3 dinten teng mriki niku kon sak nambake. Lah ndek awan iki wis ngendikan jarene ora katokan. Kok ya udan ya dadi katokan ya Pak ya. Oh, piye? Mau aku katokan sedilut, Mas. Oh. Terus aku gak katokan iki. Oh, kula terang. Terus terang toh? Ya alhamdulillah. Soalnya aku jarian ora katokan. Iki ra mudeng. Iki sejarah karo Rini dhisik kuwi to. Piye? Dhisik Perjanjiane. Ora perjanjian. Dhisik kuwi Rini suarane ora apik kaya ngene banget. Terus Kuwi iki gara-gara dhisik ora apik banget to. Ternyata apa oli nganggo katoki kesesaan. Lah bareng anu ki coba tak longgari. Iki dilonggari rada penak. Bahasane rada penak, dilonggari penak. Blas ora katokan malah penak banget iki. Iki lho gurune iki. apa Gurune. Iki iso cerita mergo gurune. Iya. Wengi yen lagi mas ketut manggung jaluk ngombe kandas luwes sak Kutute sinten iki Mas Tri? Sing ndi omah? Kutute Pak Parto. Pak? Kowe iki kok dadak teko. Heeh. Ning kene iki wit wingi sing diarep-arep ki kowe. Pak Dewarto ki nek ora Rini ki ora nganti ngomong aku sing awan ora ya kok. Kowe Pak Dewarto langsung genjrit mara ning omahmu. Aja mbatake ya Rin. Aja mbatake. Ngono dadak teko kutute sapa? Ya genah kutute Pak Dewarto. Ngene lho Kak, ndek mben ki mara ning omahku ngomong. Ye. Kutute kuwi jarene ngrik-ngriken terus didol. Ngri-ngri aja didol. Piye? Dibetot sik ora ya ngono. Aku ku tekokno sik. Pak Apa? Kutute niki kok tesih napa mboten Pak Warto? Tasih. Oh, keadaane kutute pripun sakniki? Ucul jare kan. Ucul? Oh, ganti ulu. Kutut ki iso ganti ulu to, Mas? Ya iso angger dibedol mesti tukulne. Oh, ngono to? Mula nek ngingu utut ketok. Piye? Angger buntute ke rada brekele rada kriting dibedol kok tukulne. Oh, Ngoten nggih Pak nggih. Piye to malah dibetot dase piye to Pak? Loh,
Sajake ki lho Pak Dewarto ki ayeme ramo mbok tunggoni lho linggue jegang. Oh, jan. Sajake linggue yo. Terus pecine diencengke. Bareng jegang delok enggak? Apa? Katoke Pak Lerekne saya Pak alah ketok lho Pak. Pak Warto ketok kok kene. Dol. Alah ayak kutute ucul. Ngapunten nggih Bu nggih. Alah, Bu niku mun santai banget. Santai Wis piye? los niku. Los. Kayak buatene ini juga ajal kok. Oke, monggo. Hei, kutute Pak Warto seger rata. Omben nono. Ceklik sing makani Eka. Tata. Sing makani Tata. Sing makani Mbak Eka wae. Aku ora patut makani Pak Warto. Ndak tak. Oke. Sing duwe gongso wae. Aku. Heeh. Kak, wis esuk ki jane anu to, kon rene neh ta kowe. Aku rene neh aku. Iya, saiki panganono. Aku sesuk jobku among tamu. Oh iya. Oke. Pakan atak pakan atak pakan hatta pakan Eka. Hah? apa? Bareng krungu areng mbok pakani to. Iya. Saiki lungguhe begagah lho. Mesti mbak sumuk. Bela-bela anggere mara ning omah. Piye? Rini piye? Lah piye Pak Belke apa piye? Yo. Belke yo. Ora. Kowe pengen pete ora? Pete. Juragane pete hadir. Ndi? Tak de nyiluman ki lho. Sangka alam gaib. Pak Denyiluman ki sing kipone Iya, balung ledek kuwi. wah, jan. Kepo bule apa piye ta Rin? Wah, Londo ta? kok londo piye? Lah rambutnya putih ke? Anu kae LMD. Apa kuwi? Londo mung ndase kan. Boten lho Pak De. Ora de nyiluman ora Kuwi de. umpama sing Sehat ya kuning De. ngono aku ngono dah. Alhamdulillah. Bakunipun sehat. Iya Mas. Lah yo nek sing ngelokne aku ngono dah kaya apa? Sejane Rini. Bolo iki Mas Yan. Bolo nggih Pak nggih. Nggih. Manuke sapa ki ya? Pak Warto meneh. Ngo kelempoken Rin. Lah sapa milion anu? Hah? Milion sak meneh mbane iki ketok sing ngingu kutut ngono sapa? Sapa ya? Sapa? Hah? Pak Oh, Pak Bayantri ya, ya. Pak Bayan ya hadir. Manuke Pak Bayantri ana. Tak